Manuhara Soimah bos badek lek dames. Selamat pagi permesa, jam 6:30 saya menggodok menyok. Ada menyok, ada apa ki jenenge, gedang dan ada tela. Dek sore kita OCI ya gitu, sampai tak gawe gemblong, tak kom malah wireng rupane kok lek dames. Oke permesa, masih pagi jam 6:30 saya sudah cuci-cuci. Kalau cuci-cuci mah biasa, Mbak Mur tinggal ngepeni dan tinggal sekali lagi pagi menginfokan kemarin yang sudah cek lab sudah datang dan didiagnosa. Wah, bahasanya Lek Dames keren. Bahasanya diagnosa. Bahasanya Lek Dames kalau disekolahkan tinggi itu bahasanya akan intelektual. Bahasanya akan seperti itu kalau Lek Dames sekolahnya tinggi. Intelektual. Bahasanya keren. Bahasa yang modern. Berhubung Lek Dames sekolahnya mbek ya, bahasanya ya agak-agak jadi ngono lah ya. Iki ngene. Dan didiagnosa hasilnya negatif. Dari Bu Doktere penyakit nek menawa ya nek menawa penyakit kusta. Aku iki jane wis gak percaya nggih aku penyakit kulit ngene kok penyakit kusta. Jane iki ya wis tombo iki jane kon ngelap-ngelap ngono iki aku rada mamang. Penyakit ngene lho, guys. Mosok diagnosa. Lah, iki abang neh iki. Nah, tak tambahkan di situ sudah 3 ramban. Yang pertama wis ditambah nih. Kalau seminggu rono gak rono aku memang. Tidak ada perubahan, yes ngono. Terus aku kedua rono. Kae menebus obat 100 punjul. Terus kedua, mboten mriki kok, Mak. Wis gak mriki. Ya wis tak jalani dengan secara kedokteran yang apa yang dibilang dokter harus akurat. Nah, karena kedua bayar 350 pakai sampo. Nek disamponi menawa blidoh ngono ae menawa tidak ada reaksinya dan seminggu 5 hari disuruh ke situ lagi. Ya wis, anut neh. Wonge nenggo 5 hari disuruh ke situ lagi, tak obati. Belum berapa 5 hari sudah obat lagi menebus 200 kurang lah. Wes gak apa-apa, nganggo obat pilih agak berkurang sedikit. Ke situ lagi di dalam 5 hari. Mana mak cek labnya loh. Lah turune kengen mriki nek 5 hari disuruh lab. Nah, takon golekno lab direkomendasekno. Wah, bahasane keren Lek Dames, rekomendasi. Bahasa Lek Dames wah ngeri. Dikongkon lab ning Solo. Ya wis manut. Ke Solo. Lah pripun niki teng dokter Solo napa mengke dipetom mriki meleh, dibawa ke sini aja, Bun. Ya wis tak bawa ke sini dan hasilnya sudah dikirimkan jebret kemarin Senin. Setu itu sudah ada salah satu labnya sudah dikirim anakku, satu dikirim sama Bu Dokter. Oh, hasilnya negatif. Nah, wis to aku sama atiku ayem. Terus Senin teko ndek wingi mbok sing opone kertase. Hasilnya apa nih Pak? Yo gak roh aku. Iya, terus iku dokternya bilang gini. Sangat mengejutkan. Negatif ya. Nanti kalau ada timbul
lagi. Kan iki ada timbul loh, timbul lagi. Nanti dibawa ke dokter lain aja biar ada perbandingan. Aduh. Kowe ngono gak komet kowe ngrasakno. Usah wong bodho ya, wong busah bodho, wong bodho. Nek sing duwe dhuwit ngono cah kaya aku kon lab langsung ya. Lah nek sing ora duwe dhuwit ngono iki diobat-ubet kan ya. Dokternya dikongkon nunggu dokter lain aja biar ada perbandingannya. Cete ya nek ngeri. Ya Allah, Masya Allah. Berarti ki dokter ki aku urung ngasek rono omong-omongan wis nengguk HP kondo anakku mending ngono. Aku mbek-mbek Indah lah piye, Mbak? Lah nggih lah pripun? Padahal dicek ngene, guys. Aku pengen sing tak pengen iki hasilnya aku rono ki diobati dhisik tipis apa ora ngono lho. Kok kon cari dokter lain biar ada perbandingannya. Ya wis ya. Jenenge wong cilik iki ya piye wong bodho wong cilik iki kan kudune kan ya manut. Apa sing diomong wong nduran wong pinter iki kudune ya manut. Ya wis kok sore aku ape nang dokter kulit Jonegoro aku terus nelpon Tata, Nduk. Aku golekno dokter kulit nduk sing apik ngono lho, Nduk. Maksudnya iso nambani enekku rondok tipis aku ngono. Ben gak timbul lagi. Wis tak obati kok obat ngene yo gak mempan. Piye jajal. Urung ngasek nenggo dokter ndekne aku urung ngomong urung apa wis nenggo ngono wis dikongkon ning dokter lain aja biar ada perbandingan. Lho wong dokter kok pengen dibandingno lho kok apa ora duwe konsepe dhewe ya cah iki sak ngene. Arep boyak aku. Iki kok paling kok kena KUHP. Aku tidak menyebut nama. Pokoke. Pengen kuki ngene lho, ditambani yo nanti kesini Bunda Damis apa Lek Damis apa wong Bintu Damis kan dikongkon rono, kok ben tak jelasno. Kok ora wis tutup poin. Kon cari dokter lain aja. Ya Allah, Masya Allah, tabarakallah. Ya wis lah ngene kok. Apa nunggu dokter sing di rekomendasekno. Wah, rekomendasekno iki bahasane keren iki Lek Damis. Rekomendasi dari Bu Tata Marlita dari Jonegoro, Mbak Martata. Ya wis dokter kae obat apa sekapa tak gawa rono. Bahwa pernah dibawa ke sini, obatnya ini dok. Nanti ada pengobatan medis selanjutnya. Bahasane keren. Iki kok kena KUHP iki nek aku omong ngene. Biasane Lek Damis ki omong sak omongi dadi gawe. Tenan siji dadi gawe, loro gawe, telu gawe. No, padahal aku ki omongnya fakta dan benar. Aku ki nek omong nek ora bener emoh. Tapi nek wong kuwi ngejak tenanan, ya gak apa-apa ngono. Apa omonganku? Ya kuwi omonganku. Nek aku ngono nggih dadi omonganku. Iku omonganku, ya tak pertanggungjawaban omonganku kuwi mau. Aku dadi wong nek omongan ya wis pancen omonganku kuwi. Lah aku mek kok ngomong apa ya Allah. Ya wis lah guys iki. Nanti sore jam piro nduk ta? Dokter niku mawon Mak, pagi nggih enten. Tapi apik sing rondok jam 5 lho Mak, jam gangsal mangken jam. Lah awan apa jenenge awan apa bengi. Jam nggih sore dik oleh. Ya wis aku wis terus telepon Mbak Indah piye nduk. Anu nenggo dokter kulit ae nduk aku ternono Jonegoro nduk aku mau kondo Tata. Tak kon golekno nggih mboten apa. Terus didaftarno. Ndek mantuku kuwi terus didaftarno Mbak Indah. Kon kula daftarke Mak. Terus sopere Mas Wahyu ya wis. Terus aku ya wis toto-toto sore mau menambahkan begidal iki angel men ya. Lho begidal iki mau. Mosok dokter sekelas dokter sudah melanglang buana mosok mengentekkan begidal begini masih mau ke dokter yang lainnya. Alhamdulillah anakku gak bisa. Harus bilang alhamdulillah.
Pamane maksudnya ngene ngira aku mau cuma tipis ben tipis ngono gak merengangah abang iki kan merengangah abang neng ngono lho apa solusine yang tepat buat koyo lek dames iki yo wis iki tak mengentas nganu mau dadi engko bakal ape ning dokter kulit Jonegoro yang direkomendasikan oleh anak kita Tata Marlita yang ada di Janegara. Kiko klarifikasi nih, kok jelas omongan ini tidak mau cilik ini klarifikasi ya. Kopior perkara klarifikasi. Tekok perkara ngono ya kon klarifikasi. Apa ngetakno duit miliaran jadi dikongkon tekok ngono kleru. Aduh yo komet aku rasane yo nek pinter iki kok. Wong kepinter yo. Ilmune jero, mosok wong ilmu jero ki susah. Ilmu nek ecek-ecek ini ki yo walah. Wis ya. Ngocroh cocote. Lesu. Ape sarapan? Kok yujek mekan, amatan mekan ning nggen ngono ki urung tak pateni. Dadi ning ngono ki videoku yo. Benjrot wis. Guys, asik wadah. Wis ora penting kok penting. Sambate ngarep koyo wong kepicis. Sambate wis koyo wong apik melecati nyawane nek dikongkon nyuting padha wis tak syuting dhewe sak isa-isane dhewe. Ngono aku dadi wong urip wis nek aku ijek iso aku ora bakal perintah. Nek aku gak iso langgek perintah. Nah iki aku gak timbang, nek iki timbang kae cutik. Ya kuwi lah gak apa. Nek kuwi timbang iki kan timbang. Timbang kowe ning kono. Aku tapi ora perintah, timbang. Terima kasih. Lho, iki gedang. Lho, aku nek bersyukur ora usah leren mbok kandhani. Bersyukuri menungso iki ora usah langsung berkuar-kuar. Bersyukur iki langsung berbagi ngono ae. Iki rasa bersyukuri. Bersyukur terima alhamdulillah ngono percuma. Lah nek iki ndek panganan iki langsung tawa Mbah Yatiman iki bersyukur. Mbah Yatiman celuk, Pak. Mah kloro-kloro nyeluk. Wong nyeluk ki ya kloro-kloro nganggo tenaga. Nek tenagane kloro-kloro. Nah. Ada menyok. Sarapan ya, ayo sarapan. Aku pengen kopi. Pengen kopi ya. Jadi kopi bagus untuk kesehatan Pak Dokter jadi bagus. Tapi kalau kopi yang dicampur-campur dengan yang lainnya tidak bagus. Tapi nek kopi jadi bagus. Menguatkan cangkem yang ada di tenggorokan. Ini ki lumur lho, godhog ngene iki ya. Banyu iki iso mumbul teko langit kita kandhani. Piye kowe ngono? Lah wong godhog ngene kok banyu mumbul teko langit lembur. Wah niku wae nggih banyune sekedhik iki, Mak. Oh, sekedhik kok teko mumbul teko langit. Ora percaya aku. Wis sarapan dewek kopi. Cara membuat kopi ala Lek Dames ditunggu saja sebentar ya. Godhog kanem ndek iki. Nah, wis kemebol disambut dengan apa Mak? Kalau kependem ya. Kalau kemenyek. Dirasani dawa umure, guys.
dirasani dawa umure mending. Pur, kowe lho nek godhog ngonoan lho kok mumbul banyune teko langit. Wong niku banyune nggih gedhe iki, Mak. Batah. Alhamdulillah. Isih iso mbantah sih aku malah seneng. Kejujuran itu adalah pahit. Mbak, aku kok sore nggak jeruk goro, Mbak? Anu apa? Apa manu kulit kuning? Mandal! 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 Asal! Alah kok ya iso nyoncong aku ya nyoncong. Jangan kayak ngono darahmu. Oh. Mbak, rezeki dari hamba Allah. Ya Allah, Dan. Mak Dames 1. Terus Mbak Endah 1. Ya Allah. Arifin 1. Mbak Mur Mbak Mur 1. Mak Mbak Mur 1. Mak ubere yo Untuk papat. Lek Dames kayak itu wis gak sido. Mau Alhamdulillah. Mbak Allah. Mak Dames, Mbak Endah, Mbak Mur, Mak Mbak Mur. Pas aku lina. Oh. Terima kasih siapa? Hamba Allah. Allah Mas. Iki lho hamba Allah. Mbak menyebutno iki kayak kon dongakno almarhum Bapak Rahmat, almarhumah Ibu Suratun dan almarhumah Ibu Mbak Yayu. Terus Semoga diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kon dongakno pokoke. Al-Fatihah. Mudah-mudahan amal dan ibadahnya diterima Allah Subhanahu wa taala. Isane mau ke Idul Al-Fatihah, muga-muga sing ditinggalno ya muga-muga tambah rezekine. Amin. Tambah apa deh? Tambah apa mbok si Tambahan tambahan mbok Apa yang omongan iki ya wis aja sing ngomongan ya. wes aku mau tambahan Ya pemberi apa semoga ya ikhlas yang ditinggalkan supaya ikhlas hatinya jadi bisa anu kehidupannya yang lebih lanjut. Sing almarhumah yo padang dalane jembar kubur nek wong desa kan ngoten. Terus sing hamba Allah nih. hamba Allah ki dono sekalan tidak rezeki dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja kakek. Lah, ngono ya guys ya. Piye neh? Sekilo. Ya. Ya sekilo. Sekilo. Bungane sekilo. Mbok nek 2 kilo neh. Malang walah. tambah Besok susu. iku wong merah dadi Mbah Mudin. Betul ngono berkenak. Wes aku lanjut ya. Langsung udan. Iya nya. Ya wes aku. Deni. Review. Ada menyong. Menyong Den. Ini ya enggak penak enak. Iki dong beli godhog kembili. Ini kembali wes kok. Saya pucuk ini. Lho iki wis ndane gedang. Siapa ya? Deni mama. Ini. Makasih ya. Terus Oke, sini saya. Mek pucuk Kasih Mas. yo sama-sama. Terima kasih ya, Den. Hamba Allah. Aku tak gawe kopi. Kadang ya, agar dikei yo becek. Rezeki ki sampeyan sapa ndi ya. Rezeki. Deni gawe ki aku kok yo gawe yo. Iya, Deni gawe ki aku kok yo gawe. Isi. Loro. Ora, kopi cangkemku dhewe. Terus kopi itu apik untuk kesehatan. Dari dokter aku yang pengen aku nyeneni bojoku, dari kopi tidak bagus untuk kesehatan nek kamuku. Dadak man dokter malah lebih bagus kopi, tapi kopi di Maksudnya ya enten aturane, Mak. iki tutupe nang ndi lho, Mbak? Yo gak ada lah, Mas. Sadar jadi kok ya tutup ya, Mak. Ndi iki? Kopi pai-pai gulane loro. Wis. Wah, kene mak jenenge nang tukang sinten?
engko nang enek wong Tukang ngombe ngono berarti. sedekah ku ora mung iwak tok, aku ya sedekah. Apa sarapan? Sarapan ini mau kopi pahit. Ini kayak kopi ini minggir aku. Pak Utek ini. Kak anu dhisik ae, Mbak. Dikek nang anu engko berep engko iwak. Kayak bisa ya. Dikek plastik. Sarapan minyak. Mbak iki kok goreng nak iki dari Bismillahirrahmanirrahim teroke barake. Enak. Tapi terone semu pahit bae. Enten teh pahit sithik-sithik. Biasanya nek sing kulit ireng memang ngoten, Mak. Lah, tetep pahit. Kulitnya kan irengnya dewe niku. Beda mbek minyak jenengan. Biasanya ngoten nek sing kulit ireng. Oh, Kak, Mbak, biasanya telong ini lah, Mbak. Nang gak adem manis. Karena anu Enak ben terus ngono. Enak ben. kebanyakan terus ngoten. Kebanyakan yo iso, kuwi andeng Oh, anu. Apa kuwi? Gak langsung nang bawah sinar matahari yang kita mau. pahit. Terus sarapan dhisik saja. Sarapan. Bah, sarapan, Bah. Sarapan banyak, Pak. Kalian, Bah. Aku telur Pak Lina, aku anu gabah kemang. Kayak gabah sih ngono sak. Kayak Godangnya enak Bah lagi lho, Mbak. lah belas ingin aneh dindum-dum kono kuwi. Besok bawar mak. Ana sawet. Cek anak bener. Aku mdino ke kota kok menyok ke lek. Kan tuku merah. Pikir gak cokot-cokot. Dai, Pak Arifin nanggar bar mah cokot-cokot, Mbak. kan menyok. Kan menyok. Tak tukang kembili. Kembili gak enak. Di Pak, nanti anu bener. Macam wis. Mbak, ombe sak. Mana? Nah, ombe. Panas. Karena kena cemsek. Masak. Ya Allah, sekali. Kalau bulu itu, bulu ki ya dua budak mana lah. Kayak beli dapat tu ya pakai bulu. Minyaknya senja sama urat mungkin langsung anu. Cepat-cepat. Darah tinggi. Pak Arifin tau tak tukok Mbak. Sak kerondo dipangan, bar iso mlaku. Banyak Gak iso mlaku Mbak. masa ada enggak. Raine terus mangan-mangan abang, darah tinggi dong. Dia ini jadi yang permangan nih Pak. Wih, Pak potong Cuma enggak potong. langsung, awalnya langsung Cuma Mbak. potong. Yang ngombe Pak Bambang. Terus koplo lho. Aja ngombe obat Pak.
Bener nak, orang-orang ngatung ini. Ini pahit enak. Bisa kan goreng kiri aja ini. Terus selek no. Terus dia kayak kopi. Ya Allah. Kok enak banget. Banyak enak, kalangu banyak Oh, bener. Ya aku temok pahit ya, Mbak. Apa Pahit. ndek ini yo? Jadi tak buka ndek ini. Saya banyak hutang dia. Kayak iki cara eraki kan. Tak bisa. Multan apa tak tipu. Tak bangun tahu tapi hutan. Huritan ku mah winuk nambah kuwi telo madu ya, Pak ya. Men kuwi mah telo madu mbah winuk emang nambah jadi. Wong iku langit 3 wulan wis enek isine. Wes ah. Enek 3 wulan enek ya, Pak ya. Luwih ya. Lumayan jabut. Sawit saya sinaka. Apa kerja nandur mainok ini masih mumpung. Atau celulek no nan. Nek kerepen yo ora ning isine kok. Golek noe nandur aku arep bayar-bayarnya. Lagi lah Jawa iki, Pak. Tapi penggane tari tapi meneh sak meneh. Sak meneh tak Ya kalau pernah apa sama ini. paling gak ya sak ya 20 cm ya ya. Tak pecah pas tak pecah yo sejek ya. Nah, meneh 10 cm, meneh lho benon. Kalau wajib kalau bilang Tumben wae, dompet. cuman dadi nyempuk-nyempuk. Dadi tak di kapan siapun dadak maneh ngotok saiki ya, Pak. Iya, Le. Mah, Wedang iso winuk lah lagi tenan. lu pertama itu dia kotor. Ya ora nek isine, ora kecut tok. Untuk aku tak. Aku udah kono kan tapi matang-matang ayu. Yes. Coba tak. Emang ya wis. Yes. Mama apa kayak Anakku wis gede, ora 5 tahun lagi. Ya Allah. Wis ora penjaluk sunat. sunat. Nek sunat ditanggapno apa, Le? Tak apa. Barungan. Oh, kalah mbak, dina barungan ae iki. Sing kerido muda, sing singa lodra. Senengane singa lodra nek niki. Pokoke apa wis Sesuk orang wah olahraga sithik terus mangan yo. cah usus. Aku isu wis kok kene piring isu mah. Mawon idul. Ya Allah. Rasanya enak tenan. Iya nih. Ya. Mas godok kan? Aku sarapan kok. Ini ayo mau sarapan. Alu kapan? Sarapan minyak pun. Salad. Mbah, mbah. Kayak gitu sarapan. Nah, macam bukan yang kalau kasih dulu tangan tak apa kan ngiler lah. Apa tiku mbah malu terus. Mbah, tiku mbah. Ano godong apa? Tapi tak guntak. Kami ya. Mbak segone ngene saiki Mbak tak goreng nek Rafa. Sarapan kok goreng ya. Gua seneng kok goreng. Tak goreng tak dik ngono Mbak, brambang bawang. Tak geprek terus tak kecap ngono. Goreng lontong. Nek mau untuk pahit sithik enak Mbak. Mbak tak kocak ide ini kok.
Nah. Aku tak gemblong tak gemblong. Lah ilu ono. Anggone atem iki gula cara semaran. Mungkin kuku lakasak ya. Tapi kayak gula mak sing atem. Kita Ketok kok, Mbak. kok ketok. Tak apa tak ketok, tak gemblong ngono. Karo lembut kan wis disaingi gula abang. Oh ya rak ilu ono gula. Wis pipis bodong. Alah. Ini kok pas nomor siapa mana? Itu, itu cowok. Resep. Sedang minum kalau mbak. Sedang semua tangan baru itu sedang. Tak gimana jenis. Sedang, sedang sok kayak nek isine mbak. Sedang sundel lho. Tengah ayu. Panas. Ini semarang mbak. Allah ya Allah. Brrr. Enak tuh ya Allah. Gedangnya enak sih. Belas lho. Tenan kok. Tapi sing rada wis wah bolak-balik ya anu Mbak rada. Aku iki ya. Heeh. Itu duduk. Orang ngarit terus ra ngerti. Lu warga merem ke solid. Nambah orang hati nambah. Nambah loro kabeh. Jane ngarit pedet cilik-cililan lho Mbak. Oh, kulino ngarit kok. Tuku pedet sing rega 8 juta kuwi ya wis lanang. Engko nek lemu didol ngono ae Mbak. Ora usah gede-gede. Madai mau ngarit joplok ikan tangan ya aku. Yo wis. Lagi manuk gabah ki mung ya ngene. Orang ngarit bingung. Bingung. Ngarit kerangkangan yo. Metek rangkangan ya. Jare engko nek tenguk-tenguk Manturu. manturu Aku gembuk sih. gembuk ya. Ya Lo pas sarapan. Turu nek. turu Pas solid ini. ambek Balapan ambek bakso iki. ambek mantune. Lara ngarit, Jangan kabeh ate. ora ngarit teh. Balapan yo. Balapan mbek japlek, bak japlek yo ngono. Gak emas ya. Ngunu warung. Gak opo. Lo kabeh kan nambah mana kok? Wes. Ben gowo Mbah, kok wis tak gawe kok. Lah, nah gitu wong telu ngono mau kok. Dadak man kok yo akeh. Sarapane kali ini. Sarapan minyak, Sarapan gedang, minyak, bili, gedang, lah. oke. Minumane Kopi. Terus seger waras sing Sos penting. kesuk orangnya warung. Dono warung, segalane Bu. cedhak rezekine dono braine lah. Assalamualaikum Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Wah, udah.